Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina qurrati a'yunina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi ahlu sidqi wal majdi wal wafa. Amma ba'du, fa ya ibadallahu usikum wa iyaya bittaku wallah faqad fazal muttaqun. Hadrotal mukarromin, poro pinisepuh, poro alim, bapak-bapak, saudara-saudara sekalian, semuanya saja alhamdulillah dalu menika kula kalian panjenengan tasih dipun takdiraken dening Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat wal afiah, sehingga kula kalian panjenengan saged silaturahim, saged muwajjahah dalam rangka maulid, dalam rangka pengajian rutin secara vertikal apa virtual. Sampeyan wis guyu sik. Panjenengan ya goblik ya ngene. Mugi-mugi wajah ingkang sae menika bener-bener akan jadi satu wajah ingkang manfaat maslahah fitine wa dunya wal akhirah. Ingkang nomor kalih niki nyuwun hadiah Fatihah dumateng almarhum Pak Abdul Ghani meninggal tanggal 9 November lajeng dumateng Pak sinten arwahipun Pak Masroin estri Pak Huda mantan Jogoboyo Mbah Naran niki nggih serta keluarganya semoga diberi ketabahan dan kekuatan. Bu Darmini ibunda dari Masruroh Pule Kandat. Mugi-mugi mawon husnul khotimah ngaten nggih. Kalian kula niki jane ya kepaten mboke ngaten. Mbak Kalim niku mati wingi dalu. Kalian rincang Pak Kiai Wiroi Malang ya sing biasa ngaji niku ya mati. Pak Wiroi niku matine Jumat. Dadi jam 11 awan. Kasih ndonga khataman Quran teng masjid ini kok wangsul teng gedhe ngajeng ngadus terus mati. Dadi penak matine nggih akhir mulut biasanya awake dhewe akhir mulut ngaji teng kene iki ambake nggih. Dadi lek ngaji njaluk akhir mulut matine nggih mulut ngoten maulid wong mati niku ala ma'asya menurut kebiasaane. Sampeyan kebiasaane atine niku teng napa ya matine niku. Kang Wiroi niku ya mati pas maulid dan hari Jumat jam 11. Mbak Kalim wingi sedo nggih jam 11. Kula niki wangsul kira-kira jam 09. Mungkin karepe jam 12 arep bar jam 12. Niku nyambangi Mbak Kalim jam 11 niku kula salat terus didodok. Pak Nong nggih pun mati. Wis diparani Israil sik berarti. Potongane dimengkas ya sampean-sampean iki. Berarti awake dhewe niku kudu istiadat punya persiapan. Lek diparani Israil sak wayah-wayah dan Israil tidak mengenal sampean umure piro. Sampeyan jabatannya apa, sampeyan memiliki kesaktian pogak, jadi gak peduli. Semoga-moga ini sing mati-mati ini husnul khotimah kabeh. Wong mati niku merupakan peringatan bagi orang-orang yang hidup. Sudah cukup kafabil mauti wa iro. Mati itu sudah cukup menjadi peringatan bagi orang-orang yang hidup. Lahumul Fatihah.
Terus niki Fatihah dirangkep mawon. Al-Fatihah. Kulo ngomongne mati ngono gumbi sangu. Jadi yo wedi cek mati. Jenengan kalih mati wedi nang mboten nggih. Berarti sudah siap meninggalkan fasilitas-fasilitas yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Wong arep mati niku sumpek ngoten. Dadi sampean lek sumpek nyandir apa enak niku berarti arep mati. Bismillahirrahmanirrahim. Karena niki maulid ya awake dhewe ngaji saitik tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku dilahirkan hari Senin fi syahri Rabiul Awal. Pada bulan Maulid niku mboten enten khilaf. Khilafe lahir Kanjeng Nabi tanggal piro niku khilaf. Berbeda pendapat ulama. Enten sing tanggal telu, enten sing tanggal luru. Yang paling masyhur wa hadza huwa al masyhur indal jumhur niku tsaniyah asar. Dadi tanggal 12 dinone Senin. Wa yaumul isnin yaumun mubarak. Dina Senin niku dina sing barokah. Faqad jaa indal Imam Ahmad, diceritakne menurut Imam Ahmad bin Hambal, annahu qala Ibnu Abbas, wulida den lairaken sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaumal isnin dina Senin, diangkat dadi nabi nggih dina Senin. Wa kharaja minha muhajiron, wa kharaja muhajiron min Makkah ilal Madinah nggih dina Senin. Dadi kanjeng Nabi hijrahnya juga dina Senin. Wa qadimal Madinah lan teko Madinah nggih dina Senin. Wa tufiya sedo nggih dina Senin. Mula niku dina Senin niku awake dhewe lek iso maksiate dikurangi ngoten. Wis turu mawon. Turu itu akan menjadi wajib karena dengan turu niku sampeyan ora ngrasani, ora ngomongne wong, ora adu-adu, meninggalkan hal-hal yang haram, sehingga turu niku malah menjadi wajib. Oleh ganjaran sampeyan turu. Biyen maulid itu yang paling repot, sing cara wong saiki lek enek bayi lahir, sing paling repot itu namanya Abu Lahab. Abu Lahab itu iparnya Sayyidah Aminah. Niku repot banget. Jadi karena Sayyidah Aminah ini sudah ditinggal oleh suaminya Sayyid Abdullah, sehingga lahir Kanjeng Nabi niku pun mboten gadah bapak. Lah sing repot niku Abu Lahab. Lahir duwe ponakan niku senenge setengah mati. Sehingga sampai merdeka kakne suai batul aslamiyah ngoten. Enten apa? Mboten enten apa-apa. Gak enten apa-apa nggih mboten apa-apa. Dan hebatnya orang-orang Nahdlatul Ulama
membuat dasar Maulid niku nggih ndamel Abu Lahab. Jadi orang-orang Nahdlatul Ulama niki ndamel dasar Maulid niku nggih Abu Lahab. Mergo dipun dawuhaken Abu Lahab niki setiap hari Senin niki yukhaffafu anil azab yaumal isnin. Jadi fakhaffafallahu anhu minal azab bisababi sururihi biwiladatihi sallallahu alaihi kados ingkang dipun dawuhaken wonten hadis Bukhari. Jadi saking sebab senenge Abu Lahab karena lahiripun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki setiap Senin siksone teng neraka niku diringane kalian Allah Subhanahu wa taala. Padahal Abu Lahab kafir. Jelas teng Al-Qur'anul Karim nggih jelas. Apalagi kita niki wong mukmin. Sehingga kalau kita teng merasa seneng mergo lahir Kanjeng Nabi niki wonten Al-Qur'anul Karim dipun dawuhaken Bismillahirrahmanirrahim kul bi fadlillahi Islam. Jadi anugerah Gusti Allah berupa agama Islam wa bi rahmatihi niki menurut tafsir Ibnu Abbas niki wujude Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Karena kita ini diberi agama Islam dan diberi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fabidzalika falyafrahu. Ndaklah kita ini ya senang. Senang banget, senang direalisasikan melalui membaca riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedekah terus sampean ngelumpuk seperti ini. Lumpuk seperti ini kan Maulid niku adat nggih. Maulid niku adat tapi adat sing sae. Huwa khairun mimma yajma'u. Dan seneng karena lahirnya Rasulullah ini lebih baik daripada dunia saisine. Ngoten. Sehingga wajar sekali apabila kita berhak untuk mendapatkan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang kedua, kula ngaji saiki mawon niki. Hari ini adalah tanggal 10 November. Di mana pada tanggal 10 November ini pernah terjadi peristiwa besar yaitu mempertahankan kemerdekaan Indonesia. Begitu banyaknya korban bangsa ini karena yo menakne awake dhewe sakniki nggih. Berarti kita-kita ini adalah orang-orang pemakan jasa. Berjasanya mbuh sakpira orang-orang milenial ini kan yo sudah wis berjasa, tapi sakpira tapi dulu pengorbanannya sampai apa yang dimilikinya, mulai nyawone, mulai bondone, mulai akhirnya kita bisa menikmati negara Indonesia ini dengan aman, dengan awake dhewe sakarepe awake dhewe. Maka dari itu saya minta bacaan surat Fatihah yang kita tujukan kepada pahlawan-pahlawan bangsa yang muslim, yang mukmin, moga-moga amal yang pada waktu itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai suhada, suhada dunia ya suhada akhirat. Karena pada waktu itu Mbah Hasyim ada resolusi jihad perang melawan Belanda ini hukumnya fardhu ain. Jadi setiap individu yang umur 15 waras terus
jarak dari peperangan itu Masafatul Qasri, berarti kene Surabaya wajib perang, berarti itu matinya mati syahid. Mati syahid dunia akhirat niku seperti seorang mujahid yang diceritakan di dalam surat Yasin, namanya Hubeb An-Najjar. Gilat kulil jannah, terus roi so menyer-menyer kola ya layta qawmi ya'lamun bima ghafaroli rabbi waja'alani minal mukrim. Saya akan yosa elengku, ada himbauan dari NU wilayah pada waktu istihosah wonten Sidoarjo. Kita ini punya kewajiban, satu hifdzuddin, menjaga agama ini dari hal-hal yang merusak agama itu, baik dari keyakinan, ucapan maupun perbuatan. Jadi semindah malih, kita sebagai umat Islam itu punya kewajiban menjaga agamane awake dhewe dari hal-hal yang merusak, baik dari segi keyakinan, akidah, ucapan atau perbuatan. Dan itu kewajiban bagi seluruh umat Islam di Indonesia. Jadi lek sampean mengaku diri sebagai muslim, terutama warga Nahdiyin, itu punya kewajiban untuk menjaga agama ini dari hal-hal yang merusak akidah, ucapan atau perbuatan. Niki penting, sak niki penting kan. Sebagaimana dulu dilakukan dan dicontohkan oleh salafus saleh sejak zaman dulu. Jadi mbiyen awake itu dikai gambaran-gambaran, dan seraya tetap menjunjung tinggi dan melaksanakan prinsip-prinsip ahli sunnah wal jamaah, baik dalam aspek diniyah atau ijtimaiyah. Ini semen rungokne tenan iki. Jadi dengan senantiasa menyebarkan Islam yang damai, Islam yang teduh, Islam yang mengayomi. Dan ini sebagai wujud dari ajaran Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alam. Satu itu. Kedua, kita punya kewajiban menjaga negara ini, hifdud daulah, bela negara. Hifdud daulah itu bela negara. Negara Republik Kesatuan Indonesia, Undang-Undang Dasar 45, Bhinneka Tunggal Ika dan Pancasila. Kalau sampean kelingan PBNU itu sudah cukup sebenarnya. Pancasila, gitu. Terus Bhinneka Tunggal Ika, Negara Kesatuan Republik Indonesia dan Undang-Undang Dasar 40. Lho niku ya ketepatan ngoten. Pilar bangsa niku kan 4 niku. Jadi pilar bangsa itu 4 niku. Dan itu warisan-warisan yang ditinggalkan oleh pahlawan-pahlawan yang dulu berkorban dengan jiwanya, berkorban dengan nyawanya, berkorban dengan hartanya. Lah, untuk itu marilah awake dhewe ngomongi anak-anake bahwa hifdzud daulah itu hukumnya wajib. Njaga negara dari orang-orang yang merusak negara ini.
Yang ketiga, kaduan gua awal. Hifzul amanah. Hifzul amanah ini berarti kita mengajak kepada pemimpin-pemimpin bangsa, pemimpin-pemimpin organisasi, pemimpin-pemimpin partai politik untuk bagaimana supaya memiliki keadilan sosial. Sehingga kesenjangan antara sing melarat kalau sing sugih niku orang grauk tok ngono ta. Hifzul amanah niku njogo. Njogo supaya memiliki integritas. Enggak ada sundal pun komitmen. Jadi hifzul amanah sehingga nanti akan membuat lek mboten amanah akan membuat rakyat ini mboten ngandel. Itu bahaya nih. Rakyat mboten ngandel tenggene pimpinan itu bahaya. Jadi awake dhewe punya kewajiban untuk ngelingne berarti ngono. Kecuali sampean ya memang jadi pimpinan, jadi untuk hifzul amanah. Yang terakhir ada riayatul ummah. Joko umat niki punya kewajiban, umat Islam terutama bangsa niki, dari kebobrokan moral bangsa niki. Kita tanamkan nasionalisme yang religius, bukan nasionalisme yang liberal. Tapi kita tanamkan hubbul waton minal. Niku penting, niku penting. Jadi sepindah malih kita punya kewajiban empat dimaklumatkan oleh Nahdlatul Ulama pada tahun 1917. 1917 itu kapan? 1900 kok pitulas? Benar pitulas, 1920 benar. Itu di Sidoarjo. Jadi hifzuddin Joko Agomo, hifzud daulah Joko Negoro, hifzul amanah memiliki integritas, riayatul ummah niku yang disampaikan oleh Suriah Nahdlatul Ulama. Wis terserah sampean ngoten. Jadi terserah sampean. Yang terakhir awake dhewe apa sing terakhir? Marilah kita ndonga. Saya akan maca donga satu dongane Syekh Abdul Wahab As-Sakhrani. Yang kedua dongane Habib Muhammad bin Ali bin Muhammad Sahibul Mirbat ngaten. Jadi Habib Muhammad bin Ali bin Muhammad Sahibul Mirbat Al-Faqih Al-Muqaddam niku. Niku dungane kita waca muga-muga awake dhewe diberi rahmat oleh Allah, selamat dunia, selamat akhirat. Apalagi sekarang ini kita resesi mungkin. Apalagi sekarang ini awake dhewe ada hal-hal sing ya cara domongne ora patek penak ngono. Sampeyan wis maca Quran wis roh dhewe sembarang. Semakin hari tantangan yang kita hadapi semakin berat. Awake dhewe ndonga, awake dhewe ndongakne mukminin mukminat, muslimin muslimat bangsa Indonesia ini, muga-muga selalu mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Kanca-kancane iki sing ndutang muga-muga ndang iso nyaur ngoten nggih. Sing melarat-melarat muga dadi sugih. Amin. Sing loro-loro ndang mudar. Sing loro-loro ndang waras, kleru. Allah, mong piye teh? Sing padu kalih bojone muga-muga ndang rukun malih.
PS, PS ndonga sing penak-penak tok mawon urip niku santai mawon, ora usah susah. Susah niku wis dilut mawon. Ganti susah niku wis dilut, ora usah siswi. Wong susah iku setan seneng banget. Sampeyan dulek-ulek nek karo susah kuwi akhire ya susah terus. Dadi awake dhewe ora usah susah-susah. Susah wis dilut ae wong urip wis dilut. Tak delok nggih tuntas mati-mati kabeh. Allah. Kula niki gladur niki. Karena pikirane rada gladur ngono. Rada gladur niku jawane rada susah ya, tapi wis gak susah alasan. Kula kelingan Mbak Kalimau, kula kelingan Kang Wiroki, kelingan ngoten. Kula ini jane lunga teng kene Kang Wiroki niku wis gak patek, gak mboten anteng ngoten. Mboten anteng soale Mbak Kalim ngoten iki niki kula njaluk Fatihah malih Kang Hamami niku Suriah NU Mojoroto niku sakniku ora sadar wis 30 dina nggih. Nggih. Lha awak iki ngono kuwi napa kok ya? Nggih, nandi ngono. Rasa gerblas padahal ora apa-apa tapi rasa sadar. Al-Fatihah. Nyengan lek mboten puas nggih. Wong niku lek urung mati mboten enten puas sih. Sampeyan pomone nyacat sapa ngoten? Mengke ganti sapa ngoten nggih panggati cacat ngoten. Dadi wong niku sing sempurna mboten enten. Wong niku sing sempurna mboten kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Kanjeng Nabi niku mikir mboten oleh. Angen-angen ya ora oleh. Dadi nabi niku berat sekali ya. Angen-angen kok piye sesuk piye mboten oleh. Dadi apa yang disampaikan, apa sing diangen-angen in huwa illa wahyu yuha. Dadi sesuk piye terus kudu piye dan bagaimana itu gak enak. Nabi mboten terus. Mulane begitu lah wahyu nggih. Mboten paham, mboten paham lan ku Jibril mboten paham. Yang memahamkan malah Dewi Khadijah karena Dewi Khadijah ngalim paham Taurat, paham Injil, berguru tenggene Waraqah bin Naufal sehingga dia yakin bahwa itu adalah anakmu. Sampai Dewi Khadijah niku kanjeng Nabi kan zammiluni kan memuli. Saiki kancamu wis teko neh kok gum. Enak wis teko. Lah niku Siti Khadijah roke ngene dibuka. Saiki kancamu enek kok gak? Kanjeng Nabi ora ngerti. Lho gak enek saiki ilang. Roke dibalik ning mareh. Dadi malaikat ora aurat gak gelem. Jibril, maka Jibril. Lho niku sampe seperti itu. Dan Siti Khadijah itu hebat ngenteni mulai Kanjeng Nabi murslawi. Yakin rabi Kanjeng Nabi itu karena dia punya alamat-alamat yang rasional melalui Injil, melalui Taurat. Jadi sampai Kanjeng Nabi umur 40 suwi kok dadi nabi gak nadi nabi itu kok gak, padahal alamatnya sudah benar, sudah jelas, tapi kok suwi ngono. Lah Rasul niku nabi ora iso angen-angen, memang karo Gusti Allah dia lugu. Umi itu justru istimewanya umi itu. Artinya nabi niku buta huruf, nabi rasul nulis karena memang pikirannya ya wahyu niku mboten nenten. Panggah ngenteni wahyu ngoten. Mboten oleh mikir engko terus piye dan harus bagaimana niku mboten nenten. Lale awak itu mikir sesok piye ngoten nggih maklar kaya awak itu sesok gek ngoten niku. Nabi mboten enten. Ya dadi pindah malih pokoke ndongakne kancane awak dhewe sing kulir-kulir dadi gak kulir ngoten nggih. Sebab gak kulir niku ya penting, tapi wong negara niki sak niki ngeten iki ya awak dhewe atine mawon kajenge saged nrimo tenggene pemberian Allah Subhanahu wa taala.
Kulo ngajine sak mboten mawon saniki maca Fatihah sih. Mengke maca dungane Syekh Abdul Wahab As-Sya'roni kalih dungane Habib Muhammad bin Ali. Jadi Muhammad Sahibul Mirbat niku nggadahi keturunan setunggal Alwi, setunggal Ali. Yang Alwi itu yang menurunkan wali-wali songo. Alwi niku nggadahi yugo namine Abdul Malik. Abdul Malik niku nggadahi yugo namine Abdullah. Abdullah niku nggadahi yugo namine Jalaluddin. Jalaluddin nggadahi yugo namine Jumadil Kubro. Jumadil Kubro niku awal. Kalau Jawa Timur yang awal niku Siti Fatimah binti Maimun. Itu 1028 atau berapa. Terus Jawa Timur itu yang tua lagi Mbah Wasil ini Sono Gedong. Ini ku malah 12, ada yang mengatakan 11. Rumiyin enten ahli arkeologi saking Malang Profesor Dr. Habib Sopong ya. Teng Sono Gedong, kula nggih ningali teng Sono Gedong. Manuskrip yang tercatat di Jakarta yang datang ke sini itu namanya Syekh Samsuddin Sulaiman ini Bawasil. Itu mungkin seangkatan dengan Joyoboyo ini loh, di menang angkatan dengan. Nah, berarti lawas kalau Kediri ini terkenal yang ngeluyur teng Kediri setunggal Sunan Bonang. Bahkan Sunan Derajat itu pernah rapi mendapatkan Putri Kediri. Tapi Putri Kediri ini terkenal geleman. Jerini ngoten. Mbok bener ya piye gak paham. Kalau namung maca mawon. Engko protes karo wong-wong. Wis kadung e ben. Fatihah tenggene keluarga kula, keluarga panjenengan sedulur menyisakan api ahli korya, orang-orang yang berjasa teng desa Banaran niki. Sohibi hadil korya, anak-anak wong Banaran niki didongakne gumku, anak-anak njenengan, anak-anak wong Banaran niki didongakne gumku dadi lare-lare sing saleh salihah min ahlil ilmi wa ahlil khair ngoten nggih. Ala hadhihi niyah al-Fatihah. Senangane kanca-kanca IP ku wabeh bangsa Indonesia ni wong Kediri pahlawan-pahlawan sing mati-mati 10 November niku nggih sadurunge 10 November ket mbiyen Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana abdiya kana sultana sholat. Surat al-Lagi nanti ada yang hormatu ki ada yang lapor. Amin. Bil kabuli wa tamali kulli su'lin ma'mulin wa salahi sya'ni zahiran nabatinan fiddin wa dunyal akhirah dafi'atan li kulli syarrin jalibatan li kulli khairin lana wa li ahbabina wa lidina masyayikhina fiddin ma'lutul afiyah wa ala niyati anna Allah yunawiru kulubana wa qawalibana ma'attuqa wal huda wal afafi wal mauti ala dinil islam wal iman bila mihnatin walam tihanin bihaqi sayyidi walati adnan walikulli niyatin sholihatin wa ila hadratil habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa man walahul fatihah. Ya. La ruhi sayyidina al-faqih muqaddam Muhammad bin Ali ba'alawi wa usulihi wa furuhi wa jami'i sadatina Ali abdi wa amin wa zawil hukuki alaih ma'ajma'in anna allaha harap muni yawfiro lahum wa yarhamuhum. Ngadin panik kok gak pantas awai diri nang wali-wali ya masa harap muni Allahumma ufir lahum wa rahamuhum. Iye kong sa'an buri awai diri
nanggone Kanjeng Nabi awake dhewe arep muni Allahumma fir lahu warhamhu. Lho kuwi jenenge blub ngono. Awake dhewe mesti mboten ngoten ngoten nggih. Sampe lek nyang kuburan paling ya ngono kuwi, soalnya ora paham. Awake dhewe kelase kan sak ngisore adoh. Bane gak yakin blas karo guru-gurune awake dhewe nempane. Ayuk leader jadim jannah yang fauna bi asrarihim anwarihim wa ulumin fiddin wal akhirah lahumul fatiha dengan syaitan bismillahirrahmanirrahim dengan syekh Abdul Wahab As-Sa'roni al fatiha ya kanadi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ikaf masyidah ya Rabbana lakal alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tarisal ardu wa man 'alaiha wa anta khairul warisi. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina auladina limasyayikhina fid-din wa liman ahsana ilaina wa liman awsana bid-du'a wa li jami'il muslimin muslimat mu'minin mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat min ummati sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arhamat sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummat sayyidina Muhammad, Allahumma ufir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma farajan ummati sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummat sayyidina Muhammad, Allahumma ansur ummat sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka bismika ya mu'minu ya muhaiminu ya aziz khallisna minal waba ya Allah al-aman al-aman ya jabbar ya ghaffar ya sattar khallisna minal waba ya Allah al-aman al-aman ya azizu la yudomu ya qayyumu la yanamu khallisna minal waba ya Allah al-aman al-aman ya zan ni'mati sabighati wa ya zal karamati zahirati ya zal hujjatil qati'ati khallisna minal waba ya Allah al-aman al-aman ya hayya la yamut ya somatu la yat'ab ya ghaniyu la yaftakiru khallisna minal waba ya Allah al-aman al-aman ya arham min kulli rahim ya a'lam min kulli alimin ya ahkam min kulli hakimin ya akram min kulli karim ya a'zam min kulli azim ya aqdam min kulli qadim khallisna minal waba ya Allah al-aman al-aman ya man huwa fi sultanihi qawiyun ya man huwa fi zatihi qawiyun ya man huwa fi 'izzihi latif ya man huwa fi lutfihi syarif ya man huwa fi mulkihi ghaniyun khallisna minal waba ya Allah al-aman al-aman ya man ilaihi yahrubul asun ya man alaihi tawakkalul mutawakkilun ya man ilaihi yalja'ul laji'un ya man ilaihi yafza'ul mudnibun khallisna minal waba ya Allah al-aman al-aman ya Allah nas'aluka bi asma'ika ya alim ya da'imu ya hakimu ya sabur ya wadud ya afu ya ghafur ya syakur ya kudus ya ghayyur ya qayyumu khallisna minal waba ya Allah al-aman al-aman ya sami'u ya badi'u ya rafi'u ya wasi'u ya hafidhu ya muqitu ya mujib khallisna minal waba ya Allah al-aman al-aman ya khaliqan nur ya nuran nur qabla kulli nur ya nuru ba'da kulli nur ya nuru fauqa kulli nur ya nura kulli nur khallisna minal waba ya Allah al-aman al-aman birahmatka ya arhamar rahimin
khalisna minal waba ya Allah al aman bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma kulna wal muslimin minas saqawati ilas sa'adah wa minan nari ilal jannah wa minal azabi ilal rahmah wa minal zunubi ilal maghfirah wa minal isa'i ilal ihsan wa minal khawfi ilal aman wa minal faqri ilal ghina wa minal zuli ilal azzi wa minal ihanati ilal karamah wa minal doiki ilal sa'ah wa minal syari ilal khairi wa minal usri ilal yusri wa minal usri ilal yusri wa minal adbari ilal iqbal wa minas sakhami ilal siha wa minas sukhti ilal ridha wa minal ghuflat ilal ibadah wa minal fatri ilal istihad al khutlat taufiq minal bid'ati ilal sunnah wa minal jawri ilal adli. Allahumma inna bid ala dini nabid dunya wa ala dunya bid taqwa wa ala taqwa bil amali wa ala al amali bit taufiq wa ala jami' dhalika bil utkal mutilla ridha kal mila jannatikal mashuf dhalika bin naulajikal karim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbah, ya Rabbah, ya Rabbah, ya Ghawthah, ya Ghawthah, ya Ghawthah, ya Akramal Akramin, ya Rahman, ya Rahim, ya Zal Jalali wal Ikram, ya Zal Mawahibil Izzam. Nastaghfirullah al-Azim al-Lazi la ilaha illa wal Hayyul Qayyum wa atubu ilaih. Allahumma nas'aluka tawfiqal mahabbika minal a'mal wa sidqat tawakkuli alaik wa husna dhanni bik wal ghunyata amman siwa. Ilahi ya Latif ya Razzaq ya Waddud ya Qayyamatin, nas'aluka talahan bik wa stiro konfik wa lutfan syamilan milladun gariskan wasi'an hani'an wa sinnan tawilan wa amalan salihan fil iman wal yakin wa mulazamatan fil haq wa din wa izzan wa sarfan yabqa wa ta'abbada la yasubuhu takabburun wa la utuun wa la fasha innaka sami'un qarib wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ya azim as-sultan ya qadim al-ihsan ya da'iman ni'ami ya kathir al-khairi ya wasi'al ataya ya basit al-rizki ya khafiyyal lutfi ya jamil as-sun'i ya jamil as-sirri ya haliman la ya'jal ya kariman la yabkhal. Salli ya Rabb ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina qurrati a'yunina Muhammad wa alihi wa sallam wa radiyallahu ta'ala anis sahabati asma'in. Allahumma lakal hamdu syukran wa lakal mannu fadlan wa anta rabbuna haqqan wa nahnu abiduka riqqan wa anta lam tazalli dhalika ahlan. Allahumma ya miyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya munia kulli fakir wa ya muqawi kulli da'if wa ya ma'mana kulli mahfif yassir alayna kulla asir fataysirul asir yassir alayna kulla asir fataysirul asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ilal bayan wa tafsir hajatuna ilayka kasir wa anta alimun biha wa basir wa khabir. Rabbana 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 zolamna anfusana wa illam tawfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosiri. Allahumma bihaqi sayyidina wa habibina wa syafi'ina qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukhrusna bi'aynika allati la tanam waqnufna bikanafka alladhi la yuram warhamna bikudratika alaina fala tuhlikna wa anta siqatuna wa rujauna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-basirin nadhir was-sirajil munir wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sudah malih kulo jaluk sepuro sing kathah. Mugi-mugi kulo kalian panjenengan kekancan niku mboten namung kekancan teng dunya tapi kekancan niku sampai dumugi wonten akhirat. Dadi awake dhewe lek kekancan niku lillahi. Jadi
wong kekancan lek namung teng dunya tok nggih paling mergo pangkate, mergo duite, mergo ngoten. Dadi awake dhewe kekancane karena li'la ikalimatillah. Ngoten. Sampeyan sok ngaji tak wacane hadise Imam Bukhari yang menceritakan tentang perjalanane awake dhewe. Mulai dunia di alam barzah terus alam akhirat ki awake dhewe bakale sing mlebu swarga katorfi. Dadi wong mlebu swarga nek sing sak gedhepe moto. Sampeyan-sampeyan tak delok ketok yo ngono kuwi ketok. Enek sing kalbar ki kaya kilat. Enek sing ka aja widil khoili kaya mlayune jendah. Wong sing kleres entek, enek sing awake dhewe kecemplung neraka catu-catu mbrangkang kan ngoten. Wong sing mlebu swarga niki njaluk rekomendasi nang Gusti Allah. Ya Allah, ikhwanuna. Kanca kula sing mlebu neraka piye niki? Mbiyen teng donya nate amor kula, nate salat bareng kula, nate mangan badhok bareng kula, nate kan goleki arafu itu yang kenal. Ngoten. Mengko syafaat itu teng mriku niku. Wis niki mengke kedalon iki wayahe srakal ngoten. Saking kula menawi enten hal-hal sing mboten pas kula njaluk kula sing kathah ngoten. Kali wis nggih acarane wis nggih pun srakal meneh nggih. Mboten enten acara napa-napa niki. Wis kene. Wis mengko Fatihah sudah malih tunggal Fatihah itu tamna wahdabar robbi mengko iki gak dinsoni kalian Allah Subhanahu wa taala mengko dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala Al Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sepindah malih Fatihah mengko koncone iki sing susah-susah sae dilangi karo Gusti Allah. Nggih, awake iki susah dilangi kalian Allah. Bungah wong bungah lek ngibadah penak. Lek susah niku ora penak. Ngibadah susah piye? Ibadah sing bungah. Al Fatihah bilang syaitan sembarang. Jadi ini mungkin serakal lajeng ben dungane didungani pisan terus mpun lek dikai badokan ya dipangan lek gak ya. Sing ning kono kan nyonyor ngono. Wal afu minkum wallahu al muwafiq ila aqmitori. Menawi enten hal-hal sing mboten pas kula niki isane nggih ngeten iki kepeksa mboten mawon kula niki kepeksa mboten mawon. Wallahu al muwafiq ila aqmitori. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.